40 nggih, 44.000 atau 40.000 4 bait. Nah, ya kita lanjutkan. Wa hifdzul qala al-muallif radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin. Wa hifdzul muhadditsina u'jubatun. Wa hifdzul muhadditsina utawi hafalane pira-pira ulama ahli hadis. Wa hifdzul muhadditsina utawi hafalane pira-pira ulama ahli hadis. U'jubatun iku ajaib. Aneh, ajaib bisa. U'jubatun iku ajaib. Wa minhum lan iku setengah saking muhadditsin. Wa minhum lan iku setengah saking muhadditsin Daruqutni kaya Imam Daruqutni. Man utawi wong Man utawi wong yahfadzu kang apal sapa man yahfadzu kang apal sapa man mi'ata alfi haditsin ing pinten 100.000 hadis. Mi'ata alfi haditsin ing 100.000 hadis bisa nadiha kelawan sanate mi'ata alfi hadis. Bisa nadiha kelawan sanate mi'ata alfi hadis. Hal ta'rifu ana ta weruh sapa sira? Hal ta'rifu ana ta weruh sapa sira ma utawi apa? Huwa sanadu ya iku sanad. Ma utawi apa huwa sanadu ya iku sanad. Huwa utawi sanad tariqu riwayatil hadisi iku dalane nyritake hadis, ngriwayatke hadis. Huwa utawi sanad tariqu riwayatil hadisi iku dalane ngriwayatake hadis. Ai qauluhum tegese dawe muhadditsin. Ai qauluhum tegese dawe muhaddisin rupane dawuh haddatsana fulanun an fulan. Haddatsana fulanun an fulan. Wa minhum lan iku setengah saking muhaddisin. Man utawi wong. Man utawi wong yahfadzu kang apal sapa man min asma'ir ruwati saking pira-pira asmane para rawi. Min asma'ir ruwati saking pira-pira asmane para rawi al-asyaratil alafi kang jumlahe puluhan ewon. Al-asyaratil alafi kang jumlahe puluhan ewon. Wa aktsara lan ing luweh akeh. Ayyahfadzu aktsar. Wa aktsara lan luweh akeh min dzalika saking mengkono-mengkono al-asyaratil alaf. Min dzalika saking mengkono-mengkono al-asyaratil alaf. Wa minhum lan iku setengah saking muhaddisin.
Wa minhum lan iku setengah saking muhaditsin man utawi wong. Yasma'u kang mireng sapa man, krungu sapa man asyaratil ahadithi ing puluhan hadis. Asyaratil ahadithi ing puluhan hadis fayahfadhu mongko apal sapa man fayahfadhu mongko apal sapa man ha ing asyarat ha ing asyarat min marratin saking ambal sepisan. Min marratin saking ambal sepisan. Ini Imam Sayyid Sa'ad menceritakan tentang tradisi, tradisi yang sudah terjadi berlaku di kalangan ulama-ulama ahli hadis. Jadi nek sing jenenge ahli hadis iku ya ngene iki. Sing asli ya. Nek wong saiki ora apal hadis tapi wani-wani ngukumi hadis ya. Mengatakan iku hadis dhaif, iku hadis maudhu, padahal dhewe redaksine ora apal ya. Ora apal sanad. Maka belum ahli hadis. Kaya ya kita sebut nama ya. Kaya cara salafi ku Al-Imam Al-Muhaddis Nasiruddin Al-Albani. Tahu krungu sampeyan jenenge Imam Albani. Iku nek sampeyan buka-buka kitab Wahabi, kemudian di dalam kitab tersebut ada menyebutkan hadis, mesti ana catatan kakinya, Shahahul Albani, Dha'afahul Albani, Hasanahul Albani. Wis ngono iku terus. Padahal ya kurang ajar wong iki. Dia itu tukang jam, cuman kesuwen ning perpustakaan. Akhirnya daripada gabut buka-buka iki kitab. Ceritanya iki ngono. Buka-buka kitab, akhirnya yang dibuka adalah kitab-kitab hadis. Ya koyok-koyok memang beliau hidup di zaman orang yang jarang sekali mengkaji hadis secara mendalam. Sama awak dhewe niku apa ya kober. Aslinya iki waktune akeh tapi koyok-koyok ora kok kober. Nah, dia tuh mendedikasikan hidupnya untuk meneliti hadis. Ya kan katakanlah bahithul hadis. Tapi apakah muhaddisin? Tidak. Si muhaddisin sapa? Ya kaya Imam sinten Syekh Yasin Badani. Yo hadis ahli hadis temenan yo. Apal kutubus sitah kecil kaya Alfiyah. Ya. Sampean Alfiyah mendem sowan ini Bapak Pangeran Poncowati. Ya Allah, ya Allah. Nah, tradisi ini yaitu tradisi menghafal. Orang ahli hadis memiliki tradisi menghafal. Ajaib sekali. Nek ngapal kira-kira. Lah kok kira-kira pripun sih dihafalke hadisnya Kanjeng Nabi. Antara satu riwayat dengan riwayat yang lain bisa memiliki redaksi yang berbeda-beda. Coba sampean buka, kok buka, tak ceritani aja suwen. Di dalam kitabnya Sahih Muslim itu beliau punya urutan bagus sekali. Jadi misalnya babut thaharah atau babus shalah itu beliau mendatangkan sebuah hadis sallu kama raaitumuni usolli misalkan. Itu kan ada rangkaian dengan sebelumnya dengan tata caranya sholat kan gitu ya. Tata caranya sholat. Itu Imam Muslim dengan satu hadis terus di bawah hadis yang itu menunjukkan perbedaan matan, redaksi, perbedaan sanad sampai detail seperti itu. Cara sampean halah penting hadisnya lah iku kan ngono nggih. Enggak, sampai lafaz yang detail ini wa apa fa. Ini amma apa nda kan gitu. Inna apa kana ngono ku barang dibahas. Sampai seperti itu ya. Perbedaan lafaz. Nah, awak dhewe lagi ngapal Al-Quran iki walik-walik innallaha kana aliman hakimah ya kana Allah azizan hakimah ngono bingung ya. Iki ndak masyaallah. Itu Imam lagi Sahih Muslim ya jelas Muslimnya apalagi yang lain. Maka kata beliau wa hifdzul muhadditsin ujubah. Cara hafal tradisi mereka memiliki tradisi menghafalkan itu luar biasa. Seperti Imam Daruqutni. Lah Imam Daruqutni
Mau gurune nulis nerangno, apa ndek nulis kitab liya. Yo kon beleni yo iso. Kon beleni keterangane gurune yo iso. Kayaknya setelah ini ada ceritanya beliau. Ngeri. Di antara para ulama ahli hadis kata beliau man yahfaz mi'ata alfi hadis. Ini nek syaratnya mujtahid niku kan 300.000 hadis. Sampai nek pengen dadi imam madhab, nyanyi Imam Syafi'i 300.000 hadis bisa natiha. Kalau 100.000 hadis disebut al-hafiz, wong sing apal hadis 100.000. Hafal hadisnya alfiyah dong ngopo? Apa sebutannya orang yang hafal alfiyah? Apakah profesor, insinyur, dokter? Enggak ya. Ini 100.000 hadis bisa natiha. Kalau hanya hafal-hafal saja belum sampai menjadi hujjah. Tapi nek sudah di hujjah iku ngerti dalane, ngerti sanate, ngerti hukumnya ala hadis yaitu sahih, hasan, dhaif. Ini kalau hanya sekedar hafal 100.000 hadis itu biasa zaman dulu. Apalagi 100.000 amati, lemah kan gitu ada. Coba mu pinter, apakah hafal 100.000 hadis? Kalau saiki Al-Fatah, coba mu ganteng, apa hafal Arba'in Nawawi? Tidak, lemah. Oh, lagi petang mulu hadis kita. Tapi lumayan lah ya, 40 hadis menjadi hujjah wasilah muga-muga iso mlebu swarga kan kanjeng Nabi kan gitu. Sapa sing ngapal 40 hadis kesempatan masuk surga itu besar. Jadi ada di zamannya orang ulama ahli hadis itu ngapalke 100.000 hadis bisa nanti ya. Apa itu sanad? Kata beliau ma'wa tariqu riwayatil hadis, yaitu nama-nama orang yang menyampaikan hadis tersebut dari gurunya sampai sinten kanjeng Nabi. Jadi di dhuwurno dan tidak terjadi apa kuwalak dan kualik ora ana. Terus dari guru sampai kanjeng Nabi. Iku amal. Padahal kalau orang sekarang itu sanad itu kalau kita lihat sanad Quran itu bisa 35 atau lebih ya. 35 per hadis ya bayangno wae sing ngapalno wong 30 sak hadis. Ping 100.000, ping 100.000. Yo wis piye carane ra ngerti. Terus ada juga yang menghafalkan asmaur ruwat al-asyaratil alaf. Nama-nama para rawi sampai berapa? Puluhan ribu, bahkan lebih. Ngapalno jenenge tok lho ya. Iku biasa. Ya. Misalnya Abu Bakar bin Sopo, Abu Bakar itu akeh. Bini beda-beda. Yang aneh itu mereka tahu ceritanya. Coba sampean, ora usah coba wis mulai tak ceritane ae. Ada kitab namanya Syiar A'lamun Nubala dan itu sudah termasuk mutaakhirin karena yang bikin adalah Imam Zahabi. Itu beliau punya kitab Syiar A'lamun Nubala isinya tarajim. Isinya adalah biografi para rawi-rawi hadis dari zamannya kanjeng Nabi sampai zamannya beliau. Beliau termasuk mutaakhirin wong menangi Ibnu Taimiyah sekitar tahun 700-an. Ada iku wae ra karuan, tapi anehnya bukan hanya nama yang ditulis. Sak nasabe, ya, wong tuane tekan dhuwure sapa babane apal. Wong kowe dhewe nasab dhewe ra ngerti to. Hah? Canggah ngerti jenenge to kira-kira. Ngerti. Ngono ati wis bangga, aku putune Mbah Sarengat. Iki enggak apa sak dure Mbah Sarengat kecekel to rak dip wong ora ono turu ya. Sak dure. Misale Gus Jul Mbah Basir ke atas masih ada. Ke atasnya lagi bisa nuritke Gus. Padahal nasab mulia loh. Silsilah Dhahabiyah ra iso ngurutno Dek. Bahaya iki. Ini satu orang saja kita nggak hafal gitu. Ini puluhan ribu loh, puluhan ribu diceritakan. Terus kemudian murid-muridnya iku sapa, guru-gurune iku sapa kabeh, hadise piro sing diriwayatke, terus ceritanya apa. Kalau punya karomah diceritakno karomah. Jadi kalau biografi orang-orang sekarang yang ditulis misalnya Mbah Maimun ya, saya tanpa tangkus bukan niat menghinakan Mbah Maimun, tapi kan ada biografi Mbah Maimun, ada biografi Mbah Yai siapa,
itu tipis-tipis kan, tipis-tipis gak bisa tebel ya, nah. Guru sekumpul dan lain-lain. Ikut bayangno Imam Zahabi beri berapa puluh ribu nama yang ada di situ dan beliau tahu siapa gurunya, beliau tahu siapa murid-muridnya, beliau tahu apa saja karya-karyanya, beliau tahu hafalan hadis yang disampaikannya, beliau tahu hafalan hadis yang dilupakannya, sampai ngono lho. Iki ono termasuk hadis dilalekno ora wong iki hadise piye ngeri. Ngungkuli malaikat ya. Ngungkuli malaikat. Allah. Jadi coba betul-betul ya iki yang pernah belajar hadis pasti merasakan keanehannya itu. Dan ada juga yang aneh, wa minhum man yasma'u asyaratil hadis. Ada orang yang mendengarkan beberapa puluh hadis tanpa jarak ngapalno cukup hafal dhewe. Sekali dengar. Awak dhewe pinten. Dikandani bolak-balik ya teko lali ya. Nah, jadi wong kaya iku waman wama wa altusa wima zukir. Ya kaya ngono-ngono iku dak lagi saharokat wis anu nggih wis berubah. Ya. Nah, ini apalagi kan kon ngapalno hadis, bubar hadise. Bubar hadis. Wis pokoke awak dhewe niku memang bisa takjub sama beliau. Tapi kalau pertanyaannya apakah kita mungkin bisa seperti itu? Mungkin, tapi amal kita yang membuat kita tidak mungkin bisa seperti itu. Ya. Terus lamma jaa nalingane rawuh sowan. Lamma jaa nalikane sowan Asy-Syafi'i sapa Imam Syafi'i ila Malikin marang Imam Malik. Ini yang guru adalah siapa? Imam Malik. Wa qa'atalan pinara. Wa qa'atalan pinara fi halaqatihi yang dalam majlis ilmune Imam Malik. Ini masih cerita tentang ahli hadis. Sebutannya Imam Syafi'i itu kalau nggak salah Nasirus Sunnah, pembela hadis. Karena ono malikun sapa Imam Malik yumli iku napa imla niku apa dikte. Yumli iku imla dikte sapa Imam Malik. Wattullabu hale utawi para santri. Wattullabu hale utawi para santri yaktubuna iku padha nulis sapa tullab. Yaktubuna iku padha nulis sapa tullab. Walam yakun lan ora ana Walam yakun lan ora ana ma'a Syafi'i iku sertane Imam Syafi'i. Qalamun. Dadi apa? Isimnya ya yakun. Qalamun apa? Pen. Qalamun apa pen wala waraqun lan ora kertas. Ayo ora duwe kertas barang. Faja'ala mongko tumandang sapa Imam Syafi'i. Yubillu atau ya bulu bisa. Tumandang ya bulu nelesake. Arti nelesake membuat basah. Nelesake sapa Imam Syafi'i. Usbu'ahu ing drijine Imam Syafi'i. Nelesake bi usbu'ahu ing drijine Imam Syafi'i. Ditelesi kelawan apa? Biriqihi kelawan napa? Idune Imam Syafi'i. Wa yaktubu lan nulis sapa Imam Syafi'i. Lucu aneh-aneh. Ala dhira'ihi ing atase lengene Imam Syafi'i ditulis. Dhira' itu ya
dari ujung driji sampai di sini. Apa ya? Lengan ya, kasaran seperti itu. Kalau tambah panjang lagi namanya ba'. Oh, ngarap yang aneh-aneh. Ala dirai ngatasé lengane Imam Syafi'i. Yasna'u agawe sapa Imam Syafi'i. Yasna'u agawe sapa Imam Syafi'i dzalika ing mengkono-mengkono ya bullu usbu'ahu. Dzalika ing mengkono-mengkono ya bullu isba'ahu liyas buta supaya mantep utawa tetep Yathbutu supaya mantep utawa tetep al ahaditsu apa pira-pira hadis tetep ning di fi dzakiratihi ing dalem ingatane Imam Syafi'i. Fi dzakiratihi ing dalem ingatane Imam Syafi'i wa ra'alan was persa weruh hu ing Imam Syafi'i hu ing Imam Syafi'i malikun sapa Imam Malik malikun sapa Imam Malik fahasiba mongko nyono sapa Imam Malik nyono hu ing Imam Syafi'i nyono ing apa yahza'u ing nyono ing guyon sapa Imam Syafi'i bihi kelawan Imam Malik. Guyon ngenyek nek ora paham nggih. Ngenyek. Mandang ngerti ngono terus jawab Imam Syafi'i piye? Faqala maka jawab sapa Imam Syafi'i lahu marang Imam Malik. Dawe piye? Innama aktubu angin pestine nulis sinta sapa ingsun. Angin pestine nulis sapa ingsun ma ing barang asma'u kang krungu sapa ingsun ing ma. Kang krungu sapa ingsun ing ma. Supaya apa? Mau. Liahfadhuhu supaya ngapalake sapa ingsun ing ma. Liahfadhu supaya ngapalake sapa ingsun ing ma. Wa in syi'ta lan lamun ngersakake sinten panjenengan. Wa in syi'ta lan lamun ngersakake sinten panjenengan. A'adtu mongko baleni sapa ingsun. A'adtu mongko baleni sapa ingsun hu ing ma. Hu ing ma alaika ing atase panjenengan. Alaika ing atase panjenengan. Qala mongko jawab sapa Imam Malik. A'id baleni sapa sira hu ing ma. A'id baleni sapa sira hu ing ma. Fa'ada mongko baleni sapa Imam Syafi'i. Fa'ada mongko baleni sapa Imam Syafi'i ad-darsa ing pelajaran ad-darsa ing pelajaran kullahu ya sekabehane dars. Kullahu ya sekabehane dars. Pak baleni meneh iki hanya cerita dongeng yang terjadi hanya pada para ulama. Imam Syafi'i sowan ini Imam Malik iku wis ngalim tak dereng. Wis kok jadi levelnya beda ya.
Sampean mondok iku wis ngalim apa jek goblok. Bahkan sampai metu nae jek jek goblok. Ya ora apa-apa lah, yang penting ngaji. Kata saya saat menceritakan, suatu saat Imam Syafi'i sowan ke Imam Malik. Dan tentunya kita sudah masyhur bahwasanya Imam Syafi'i dengan Imam Malik itu pertemuannya antara ulama dengan ulama, sesama ulama. Namanya Imam Syafi'i pun, Imam Malik pun krungu. Ana wong nom Quraisy saka nang Mekah ngalim. Ya, iku Imam Malik wis ngakoni. Ya, tapi ya karena memang luwih sepuh Imam Malik, tentunya Imam Syafi'i tak minta adubi saking adab Imam Syafi'i napa sowane dalam rangka cari ilmu. Di saat itu Imam Syafi'i datang ke tempatnya Imam Malik. Imam Malik biasa mengadakan halaqah pengawasan kados ngoten. Dan halaqahnya Imam Malik nggih niku tentang napa hadis. Hadis-hadis diriwayatkan oleh Imam Malik. Dan Imam Malik yumli sedang mengemlak dikte. Apa sing santri-santri sing ngrungokno ya nulis. Ana kertas, ana pen dan jangan bayangkan pene wong biyen niku sudah saiki hitek dan lain-lain bisa. Orang dulu niku sing iku lah. Kados wulu dicelupno nggih. Nek sampean tahu belajar tahsinul khat, tahu ta ra nggih? Atau apa? Rangga, iya gak? Ada tahu gak kowe? Masuk berarti anak Boy Firdaus kowe. Nek tahu belajar khat niku kan biasanya ana mangsine dhewe ya. Nggih, mangsine dhewe terus apa jenenge pringe dhewe ta napa nggih kanggo nulis. Dan mana hasil karyamu? Ndak ada ya. Isiku mau mlebu goblok metu goblok. Wis gak yang ringan ae enggak prospek. Ya. Nah, akhirnya Imam Malik mendikte para santrinya, terus pada saat itu Imam Syafi'i datang enggak bawa pulpen, enggak punya kertas. Mungkin di saat itu kertas dan pulpen masih mahal, masih mahal. Iku bayangno ae nek salah nulis tip eke piye. Saiki wis ana LKS ora diwaca. Kitab ae kena teles gara-gara ilermu. Ya Allah, mungkin bener kitab sing bener-bener tafsirnya dipetel. Nek mangkat sekolah nggawa sing bagian sing diajarno. Bar-barane sing mulang ngebut. Akhirnya ngowo rak belajar, rak maknani ya Allah. Nek kitab Umul Barohin tebel juga ya. Terus akhirnya karena nggak bawa pulpen, nggak bawa kertas, apa yang dilakukan Imam Syafi'i nggak kurang akal. Beliau ngemut drijine digawe teles terus nulis pelajaran tadi di tangan. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Terus dan lain-lain. Terus akhirnya Imam Malik ndelok iki liyane nyatet iki kaya dolanan ae. Ngene-ngene cetha. Iki raja tangge apa ngono. Ngene-ngene. Nek cah saiki ngene-ngene iki jelas edan ya, jelas edan aja saiki ya. Nah, kalau Imam Malik pun juga seperti itu, ngarani Imam Syafi'i yahza'u bihi. Wah, cah iki dolanan malah ngece aku tak ulang kok malah dolanan tangan. Ngono cah saiki masyaallah apa yang dikatakan Imam Malik. Kira-kira nek ngajar sampean niku ning kelasnya iki malah gambar raine gurune. Ada yang melukis lah, ada yang bikin surat cinta lah dan lain-lain. Wes iku kira-kira duka-dukane kaya piye. Mosok sekelas wong Imam Malik mau sekelas Imam Syafi'i ya di suudhani. Padahal sudah tahu bahwasanya Imam Syafi'i itu imam, ya. Ulama, ngono ae diarani dolanan niku. Nek Imam Malik ketemu cah saiki watak emosi tok. Emosi darah tinggi. Ya Allah. Terus akhirnya melihat hal seperti itu terlihat wajah enggak senangnya gurunya. Terus langsung jawab Imam Syafi'i, "Innama aktubu ma asma li ahfaduhu." Kula niki nulis ya, mboten dolanan. Kula nulis teng ngene tangan supaya napa? Supaya itu kula saged ngapalke napa ingkang jenengan sampaiake.
Nek mboten percaya tak beleni niki pelajarane ngono, dituantang. Langsung muhafadzah ya, tahap 1 dan selesai. Terus qala aidu ya beleni langsung setoran hadis fa'adat tarsakullahu dan beliau bisa mengulangi pelajarannya itu semuanya. Semuanya gak ono sing kurang. Bahkan sing nyatet mungkin naik kurang. Beliau padahal ngono-ngono iku. Ya kembali lagi itu cerita ya. Metode yang beliau tempuh ya sampai seperti itu levelnya. Malakahnya itu luar biasa. Jadi ketok tulisannya itu memang betul-betul ketok ya. Nah, Pak Dewi arep ngamal piye-piye tekan Bapak Pangeran Poncowati ya tetep ngono-ngono. Ya Allah, ya Allah. Itu metode-metode yang bisa dimiliki oleh orang-orang yang sudah super. Awak Dewi di bawahnya amatir kok masalah ya. Di bawahnya amatir, hilang LKS ya ora sinau, hilang kitab apa meneh dah. Ora ngerti maknane ditinggal. Piye arep pinter ya? Nah, iki Masya Allah beliau punya metode yang di atas rata-rata orang. Gak butuh kertas, gak butuh pulpen, penting ono tangan karo itu. Ora ono itu golek idune wong liya, tulis. Masya Allah. Wa qissatul Bukhari lan utawi kisah Imam Bukhari. Fi Baghdad ing dalam kota Baghdad. Ajabu iku luweh aneh. Kisah Imam Bukhari di Baghdad luwih aneh. Ceritane pripun? Lamma jaa nalikane rawuh teka Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Baghdad ing dalam kota Baghdad ing kok ing dalam Baghdad ing kota Baghdad jaa ila wa qa'ada lan pinarak lenggah sapa Imam Bukhari wa qa'ada lan pinarak sapa Imam Bukhari lidarsi krana ngajar ngoten nggih majelis taklim lidarsi krana ngajar aroda ngersakake utawa kepengen ba'dul muhadditsina sapa sebagiane ulama ahli hadis. Ba'dul muhadditsin sapa sebagian ulama ahli hadis. Pengen ing apa ayyakh tabiru ing yen to nguji, ngetes. Ayyakh tabiru ing yen to nguji ngetes sapa muhadditsin hifdhahu ing hafalane Imam Bukhari. Hifdhahu ing apalane Imam Bukhari. Sebagian ahli hadis. Faja'u mongko teka sapa muhadditsin. Bimi'ati haditsin kelawan gawa pira? 100 hadis. Bimi'ati haditsin kelawan gawa 100 hadis tapi hadisnya simpel ya khallatu kang wis nyampur sapa muhadditsin. Khallatu kang wis nyampur sapa muhadditsin mutunaha ing matene hadis. Matan niku redaksi, ada sanad, ada matan. Mutunaha ing pira-pira matan utawa redaksine mi'ata hadis. Mutunaha ing pira-pira matan utawa redaksine mi'ata hadis bi asanitiha kelawan pira-pira sanate hadis. Mi'ata hadis. Bi asanitiha kelawan pira-pira sanate mi'ata hadis. Tegese piye? Ai annahum tegese sak temene muhadditsin. Ai annahum tegese sak temene muhadditsin ja'alu padha ndadekake sapa muhadditsin. Ja'alu padha ndadekake sapa muhadditsin sanada hadzal matni ing sanate ikilah maten lidzaka kedue ika hadis liya.
lidzaka kedue iko hadis liya. Wa sanada dzaka ai ja'alu sanada dzaka. Lan ing sanad iko hadis wa sanada dzaka lan ing sanate iko hadis li hadza kedue iki hadis. Summa ja'u nuli keri-keri teka sapa muhadditsin. Teka karo sapa bi asyarati asykhasin kelawan 10 pira-pira wong. Bi asyarati asykhasin kelawan 10 pira-pira wong fahafidhu mongko padha apal sapa asyarah. Nggih. Betul. Fahafidhu mongko padha apal sapa asyarah kullu wahidin sesek kullu wahidin utawi saben-saben siji wong maksudnya saka asyarah. Kullu wahidin sesek ngapunten. La'ala sawab fahafidha ya. Ya Allah alam fahafidhu mongko padha ngapalake sapa asyratu asykhas kullu wahidin rupane ngoten mawon nggih. Kullu wahidin rupane saben-saben siji. Kullu wahidin rupane saben-saben siji kan fa'il tadi. Asyratan ing 10 ngoten. Asyratan ing 10 minal ahadithi saking pira-pira hadis. Minal ahadisi saking pira-pira hadis al makhludati kang den campur. Den tukar. Anak yang tertukar. Al makhludati kang den campur. Kalau ada anak tertukar iki hadis yang tertukar ceritanya. Kita lanjut terus ya, maknani terus. Falamma qa'ada mongko nalikane pinarak lenggah Al-Bukhari sapa Imam Bukhari lenggah ning di darsi ing dalem pelajaran utawa majelis. Qama mongko ngadeg awaluhum sapa kawitane asyratu asykhas. Awaluhum sapa kawitane asyratu asykhas. Fasa'ala mongko takon sapa awaluhum hu ing Imam sinten Bukhari. Fasa'ala mongko takon sapa awal hum ing Imam Bukhari. Ma taqulu ma ing apa taqulu dawuh sinten panjenengan. Ma ing apa taqulu dawuh sinten panjenengan fi hadits kadza ing dalam hadis iki. Ing dalam hadis iki wasarodalan nyebutake sapa awal. Wasarodalan nyebutake sapa awal alaihi ing atase Imam Bukhari. Nyebutake ing apa ahadal ahadithi ing salah sijine pira-pira hadis. Ahadal ahadithi ing salah sijine pira-pira hadis al makhlutati kang den campur. Faqala mongko ngucap dawuh sapa Imam Bukhari dawe la a'rifu ora ngerti sapa ingsun la a'rifu ora ngerti sapa ingsun hu ing hadis fasa'ala mongko takon sapa awal fasa'ala mongko takon sapa awal hu ing Imam Bukhari anits tsani saking hadis kang kaping pindho wasaliti lan hadis kang kaping 3.
wal ashiri ai ilal ashiri lan hadis kang kaping pira 10. Wa huwa lan utawi Imam Bukhari wa huwa lan utawi Imam Bukhari yaqulu iku dawuh sapa Imam Bukhari dawe la a'rifu orang weruh sapa ingsun hu ing hadis. Ora weruh sapa ingsun hu ing hadis. Waqama lan ngadeg ar-rajulu tsani sapa wong lanang kang kaping pindho. Fasonaa mongko agawe sapa rajul atsani Fasonaa mongko agawe sapa rajul atsani mithlahu ing padane awal. Mithlahu ing padane awal. Wastanisu ay waqamar rajulu asa lisu. Wastalisu lan sapa wong kang kaping 3 warabi'u lan wong kang kaping 4. Hatta uridat sehingga den ketokake, den sebutake, ngoten mawon apa-apa. Hatta uridat sehingga den sebutake alaihi ing atase Imam Bukhari. Sing disebutke apa al ahaditsul mi'atu apa 100 hadis. Apa 100 hadis. Wa huwa hale uta Imam Bukhari yaqulu dawa sapa Imam Bukhari dawe piye la a'rifu ora weruh sapa ingsun ha ing napa hadis mi'ata hadis 100 hadis. Kita maknani terus sampai bar. Wa ta'ajjabalan gumun. Wa ta'ajjabalan gumun annasu sapa wong akeh. Wong akeh gumun. Bahkan wadhanna lan nyono. Ora karto nyono tapi nyono. Wadhanna lan nyono al-ammatu sapa wong awam. Awam rata-rata pinter apa goblok? Ya bodoh ya. Sampai nek dawuh sapa Hatim Al-Asam. Kalau pengen selamat saka napa? Donya ya. Selamat saka donya salah sijine apa Mas? Wa taghfiru wa taghfiru awama ta napa nggih? Jahlahum. Kowe nek karo wong awam kudu napa istilah? Sing waras ngalah iki apa istilahnya? Paham ya sing waras ngalah. Pokoknya menganggap kebodohannya orang-orang awam itu dimaklumi ya. Kita harus sing waras-waras memaklumi. Wong kok emosinan yo maklum awam ya. Ora duwe ilmu kayak dawuh Imam kayak dawuh Habib Muhammad Dalu. Idza tasa'a ilmuhu itasa'at ma'rifatuhu. Wong nek ilmune amba napa makrifate juga amba. Wis makrifat wis makome makrifat kok tukaran karo wong awam. Nah, pun lanjut sik. Wa dhannal amatu lan nyono al amatu sapa wong awam annahu ing sak temene Imam Bukhari rajulun jahilun. Iku wong lanang kang bodoh. Wah, salah sangka ini suudzon. Kenapa? Kenapa ngasih duwe persepsi nek Imam Bukhari ku goblok? Li annahu krana sak temene Imam Bukhari yus'alu iku den takoni sapa Imam Bukhari. Yus'alu iku den takoni sapa Imam Bukhari an mi'ati haditsin saking 100 hadis. Fala ya'rifu mongko ora weruh sapa Imam Bukhari. Fala ya'rifu mongko ora weruh sapa Imam Bukhari minha saking 100 hadis syai'an ing suwiji-wiji. Minha saking mi'atu hadis syai'an ing suwiji-wiji.
Bon, kita ceritakan dulu. Kalau tadi Imam Syafi'i nulis pelajarannya Imam Malik dengan cara membasahi jarinya dengan air ludah dan kemudian ditulis di tangan, ini ada yang lebih ajaib lagi. Kata beliau, suatu saat Imam Bukhari itu datang ke Baghdad. Kita sudah tahu bahwasanya Imam Bukhari bukan dari orang Arab. Beliau adalah orang Ajam dari Bukhara. Bukhara niku cedak atau sekarang ini nggih yo yang Uzbekistan, bukan Pakistan ya, kalau Pakistan jelek ya. Uzbekistan dan lain-lain itulah yang deket-deket sama Rusia ya. Rusia. Makanya wong-wong iku putih-putih abang-abang pi rodok Cina. Rodok-rodok Cina sipit-sipit piye. Ora Iqbal wis wah temenan salah gen deh. Beliau datang ke Baghdad. Baghdad itu di Irak. Jadi ketika Imam Bukhari datang ke Baghdad itu juga sudah namanya masyhur. Wong cah nom umur 18 tahun di majelis ilmu santri ini 1.000 luweh. Mbah iku ora perlu nganggo profotek, ora nganggo mik-mikan. Ketika beliau mulai kok ada itu bukan berarti linggih ning Baghdad terus lunga mboten, maksudnya ya pinarak tentune wong omahe mboten Baghdad nggih. Pinarak alias beliau ya menjadi mukim di sana. Sempat mukim di sana dan di sana tentunya ya mengajarkan. Kemudian ulama-ulama yang ada di Baghdad arada ba'dul muhadditsin ay yaktabiru hifdzahu. Ulama-ulama ahli hadis sana itu mau membuktikan kecerdasan, kekuatan hafalannya Imam Bukhari. Iki tenan ta ora wong iki ngalim. Tenan ta ora wong iki apal 1 juta hadis. Kan kata beliau Imam Bukhari mengatakan, aku hafal 1 juta hadis. Padahal gini Sahih Bukhari mawon hadisnya enggak sampai 10.000, 8.000 hadis. Terus yang liyane ring ndi ya hafalannya. Aku hafal 1 juta hadis. Akhirnya orang-orang ini sebelumnya sudah merencanakan datang ke Imam Bukhari dengan cara apa? Dengan cara ada 100 hadis disiapkan beserta matanya. Hadis 1 matanya ini tapi dikasih syarat hadis 2. Begitu juga diwala. Kok diwala-walik dicampur-campur kabeh. Genep menjadi 100 hadis. Kemudian mereka datang ke majelisnya Imam Bukhari dengan 10 orang yang sudah setiap orangnya itu menghafalkan 10 hadis yang diwolak-walik sanad dan matanya, redaksinya apa tapi sanadnya berbeda. Setiap orang yang nanya hadis niki pripun Mbah Imam Bukhari? Ngerti. Yang kedua pripun? Gak ngerti. Sampai orang 10 genep ya 100 wong. 100 hadis. 10 orang kan satu orang bawa 10 hadis. Terus nek ping 10 berarti 100 hadis. Dijawab kabeh la arif, ora arti. Wah, akhirnya wong-wong awam geger. Geger. Lho jebule sing gawe majelis taklim yang goblok ya. Ngono kok gayane ngulang ngono ya. Ngono kok gayane ngulang. Nah, ini belum epic, belum comeback. Falamma faragu. Mongko nalikane wis padha bar sapa muhadditsin. Falamma faragu mongko nalikane wis lebar sapa muhadditsin qala. Mongko ngucap sapa Imam Al-Bukhari sapa Imam Bukhari. Ngucap utawa dawuh. Lirrajulil awwali manang wong sing pertama. Ngucape ngeten. Dawuh, "Qum ngadeka sapa sira?" Qum ngadeka sapa sira faqama, mongko ngadeg sapa rajul awal. Faqala mongko dawuh sapa Imam Bukhari lahu marang rajul. Dawuh al-haditsul awwalu utawi hadis kang pertama. Alladzi kang sa'alta was takon sapa sira ni ing ingsun. Sa'alta kang was takon sapa sira ni ing ingsun anhu saking alladzi rawaita iku ngriwayatake sapa sira. Al haditsul awal utawi rawaita iku ngriwayatake sapa sira.
hu ing alladzi kada kaya mengkene. Kada kaya mengkene wa jawabuhu lan utawi jawabe alladzi wa jawabu lan utawi jawabe alladzi kada iku kaya mengkene. Wasani lan utawi hadis kang kaping 7 wasalisu lan utawi hadis kang kaping 3. Hatta a'ada sehingga baleni sapa Imam Bukhari baleni ing apa al ahaditsa ing pira-pira hadis al mi'ata kang 100 baleni 100 hadis bi khata'iha kelawan kelirune mi'ah bi khata'iha kelawan kelirune mi'ah wa sawabiha lan benere mi'ah wa sawabiha lan benere mi'ah walaisa lan ora ana al ajibu apa aneh cerita. Walaisa lan ora ana al ajibu apa aneh cerita hifdzuhu iku apale Imam Bukhari as-shawaba ing bener. Hifdzuhu iku apale Imam Bukhari as-shawaba ing bener. Balil ajibu balik utawi kang aneh saka cerita. Balil ajibu balik kang utawi kang aneh saka cerita. Hifdzuhu iku apale Imam Bukhari al khata'a ing kelirune. Al khata'a ing kelirune. Pun. Jadi setelah 1 orang, 2 orang, 3 orang sampai 10 orang membawa hadis yang berjumlah 100 hadis yang tukar antara sanad dengan matanya. Jadi hadis yang tertukar ya, bukan anak yang tertukar. Jawabannya Imam Bukhari la a'rif. La a'rif artinya itu maksudnya saya nggak pernah dapat informasi yang seperti itu gitu loh. Ano hadis model ngono iku. Ibaratnya nek cara alfiyah ya, qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, mbok ganti qala huwa Muhammadun huwa ibnu Ahmadi. Iku gak alfiyah iku ingkar maksudnya gitu. Tapi gak diketokno, paham ya sampean ya. Ini anak yang tertukan Ibnu Malik kok tertukan Mbak Ibnu Ahmadi gitu. Seperti itu. Jadi Imam Bukhari merasakan kejanggalan. Tapi wong kejanggalan kok 10 wong kok jarak iki berarti ngetes temenan iki kan. Akhirnya apakah Imam Bukhari panik? Oh enggak. Ternyata yang aneh beliau itu hafal. Yang disebutkan sama 10 orang tersebut dalam satu majelis sekali dengar apal keliru nih. Akhirnya ketika 10-nya sudah selesai, wis bar kowe ngono. Coba nek gege majune tak tantange kasarane ngono. Imam kok dites, ngalim kok dites. Bayangno kerene kaya apa. Oke, sing pertama, takon ngene ra, hadise ngene ra, riwayate ngene, keliru. Sing jawab sing bener ngene iki. Pol 10. Kaget tercengang dia, kena mental. Sing kedua, ayo kowe. Mati kok. Kowe ngetes aku ra ngene si bener ngene. Wes nggih, sampai 10. Terus ketok keren. Sing aneh kan itu, sekali majlis langsung hafal keliru nih gitu. Lah awak dhewe arep harokate keliru ya ora krasa ya. Rumangsane iku kita wis bener ya. Apa meneh bahasa Arab. Ya itu sudah hafalan beliau-beliau yang memang sudah diriyadhoi, yang sudah ditirakati dan ditemenani. Awak dhewe kok ngoten, kedarung riyadhah ora kuat belajar. Kakean poso ora kuat belajar. Kakean belajar ora kuat poso. Terus untuk apa akhirnya? Terus qala wa aghrabu min hadhil qissah wallahu a'lamu bissawab. Kita tutup dengan zikir talqin mawon nggih. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبل الله منا ومنكم